berase entek, si arep nyang warung tak isah-isah dhisik. Aisyah sanglete entek ge eneke apa iki karek awu. Aku men resik men ditiru anak putu podo seneng mara nyanggon aku. Ya apa to wong tuwa kuwi kudune wing nrimo saiki gur kari njaluk maem. Ya gara-gara ana penyakit corona iki aku kasih dikerem ora iso nyambut gawe. Enek apa to jane kene apa kok drememang kancane ndi iki? Iki ngene. Aku ki wis tuwa. Ki dasare yo anak wis adoh-adoh kabeh. Lah mosok malah bareng enek penyakit corona. Aku ki kaya jupek. Ora jupek piye? Arep kerja karo pemerintah wis ora oleh kono ning omah dikerem. Kok enek carane? Lah piye carane? Lek ora jubek, ben ora jubek. Iya. Kuwi mangan bote. Bote. Heeh. Mangan bote dipangan demplok. Engko rada jemek, ditempelne moto men bayange wae. Men bayange lho kuwi. Iya, yo ngono kuwi. Iya. Yo bote ngono kae. Samane sampun apa urung kuwi? Wis entek karep pitu. Lah lentek karek pitu carane sampean golek bote, dipangan, engko wis dimek-mek digelet. Templekne ning moto. Lah kok bayangne. Oh anakku ben teko-teko, engko anake kumpul kabeh ngono kuwi. Mulane diibaratke kripik gedang, kripik telo. Sisi edang, waton roto. Ayo mantap iki. Wah, iya. jagonge kae mau omonge wis ndek sarapan. Saiki aku arep njaluk sarapan jajale lawe iki enek apa ora? Engko kek mek gur garingan. Yuk. Sarapane mateng urung? Jane Nia, sarapan. Aku nyanyi gori. Mati wonge kene suarane ora nek wonge. Ih, wonge kene iki lho. Lho, lah kok munggahne gendeng apa kowe? Kok isih munggahne gendeng apa? Aku ora ngerti, lah aku ki golek tikus. Wah, masalah. Wilitan golek tikus. Lho, endi? Nang kene golek tikuse oke kulo mangani beras. Berasku dintekne tikus. Ya piye aku sesuk lek wajan. Wah, golek karo sarapan kok. Golek tikus. Oh, sarapan oke, segane. Jane gori karo goreng greh. Kowe golek tikus, aku nempet tandane dhisik. Bar mangan pecel, wong lek tikus, aku mangan pecel. Parek, kalau sarapan tapi ora roh tak apa ki wae. Tapi kok rasane ngene ya? Aduh. Rasane ngene. Wah, iki mau pecel apa iki mau? Endi enak wis iki? Aduh. Aduh. Endi iki? Aduh, wis tak tenan iki. Ajake kualat iki pecel apa ya tak mangan iki kok. Jane iki kok kulupane enak bentuke. Kok nang weteng wae. Larane kanggo. Kang Jono main-main nyolong apa kae? Nyolong apa kae? Bisa lah kae lah. Wah, ngene wong iki apa-apa. Ayo wi, kita. Wah, wong iki sama dobrak. Nyolong apa ya, Kang? Apa kuwi, Pran? Kamu nyolong apa? Dalam pecel. Masalah ora apa ngomong. Yo mbok dibagi. Gara-gara yang pecel necret tau langsungan kowe
ngene iki yo bagi piye? Wah.